Mi telung perkara sing kudu didoi. Heeh. Mi sing pertama, mi suwi maratuwa. Ora entuk. mi sing pertama, mi suwi maratuwa. Ora tua dipisui. Ora entuk mergo bilu waliden niku mboten wani karo wong Ya termasuk mantu kelejingan kuwi. Mantu gombal gitu ya. Mi sing angka loro, yaiku mi jeti bojone tangga kuwi ora entuk. mi sing angka telu, Kuwi mi sing paling penting sing Apa kudu kuwi? diadoi. apa? Mi susune rondo sing wis tuwa lah. Kuwi ra entuk. Kurang ajar iki. Kurang ajar. Lanang iki tukang ngapusi ning wong wedok luwih parah tak kandhani. Wong wedok kakean aturan. Lanang ora oleh nongkrong. Lanang ora oleh kumpul karo kancane. Lanang ora oleh nyekel duit. Lanang mung kon golek duit tok. Ya kowe rasa rabi karo wong lanang, rabi karo tuyul wae tak kandhani. Nah, sing gawe ning ngapusi ku wong wedok kok delok wae wis. Rambut sambungan, idep kerokan. Irung ketok mancung ya mergo suntikan. Untu merongos kawatan. Ketok dhuwur ya mergo sandal jinjitan. Atau susu gede ganjelan. Ayo kowe. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi ki raimu ki lho tak kandhani. Nuwun sewu umpamane tak tekoki roh awak. Ya roh no. Suarane udan iki piye? Suarane udan ya gerajak-gerajak iki lho. Ora enek suara udan gerajak-gerajak ya apa enek. Ser. Ora enek. Bres. Ora enek. Lah suarane udan. Kok iso ya? Lah ngene to. Tak ganti. Cilik ya. Awake dhewe iki Modele lho kok iso ngerti ae ngono. awakmu ora roh udan iki awake dhewe nek udan ki nek ngopo kok. Ya udan menake ngopi goblokmu. Boko kopi kowe. Bakar telo. Dadi wong kok isine nesu. Cumpleng aku ngrasane. Jane njalukmu ki apa to? Galakku dipeluk dicium dikencung. Puas. Lho kok jaran. Kowe ndelok wong wedok teko apane? Nah aku ndelok wedok teko wajahe. Alah kleru. Bosok kowe. Lah kok iso kleru nek awakmu Ketipu Lah piye terus sing disawang yo wajahe lho. delok wong wedok teko penganggonane. Contone wong wedok sing sabar sing semeleh kuwi mesti gelang kalung ora digawe. Lah kok ora digawe? Ora digawe ora gelem pamer kok. Iki sing Riman semeleh. Ya, tapi lak sing liyane gelang iki sampe teko kene lho tinggi. Digawe becek, digawe buah ngono lah salaman kropiok. Justru wong wedok sing pinter kaya ngono kuwi. Pinter dieng kalau ku ya bosok iku Wong lanang. wedok pinter berarti perekonomiannya ketata, Mas. Ketata piye sing lanang iki lho nyunggeni tebu, sing wedok susu senam.